panjenengan ini. Belum apa aneh. Wis. Malit Pak Bendo. Dre, yang putih ini Dre, yang putih Dre. Nendro
bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse kadang-kadang iso urip kaya dadi wanita utama kang luhurke asmane wong tuwa
Aja gede kira ngombe
arami kapi arasi loro Bujuk anak gue aku pengen jadi kulera kok. Sila di bang lukuran ni waray. Lukuran ni waray. Apa dua wedding tulak tadi? Aku ni mana awak? Tuan rumah. Sang raksasa anapa ngotak lalu ngompat lalu ngompat sahaja tanakan sang muat bengkeknya bengkek